Lah doyan kabeh. Cus. Alah yo. Aku kenal kamu. Siapa? Ya Anda. Bertemu lagi di channel Endah Hati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Cus. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel YouTube Endah, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Oke guys, iki wis bar maghrib dan iki guys, ibuku mulai kayak bar maghrib. Dan iki keadaan omahku iki langkrah guys. Iki wis dimester kabeh guys. Dimester iki semene turah. Iki bapakku. Barku guys gendong kasur. Wes turune kene den we. Ya. Wes nek kasure iki lho. Oh, dik langkrah guys. Ya Den. Hah? Si. Lah kuwi wis nek kasur. Wale kasure. Lho, kolek piye? Iki nek kono. Madep ya? Ya. Walah, bayangi kolek guys jere. Ya gak apa-apa. Lah Mbak Mah ya madep ngono kok. Hah? Jere wis wani baru kono. Guys, apa yang gotong kan? Iki ya wis nek kocone kae. Kayak ora nek kocone Mas medeni wae. Nek diindak. Wes guys, kita gendong lemari. Kita tutupi kan. Piye? Piye gendong? Hah, oke. Ya sudah ini sik gak apa-apa. Bisa paling madhep rene. Ini kono. Iya kok biasa. Ora tenggo yo madhep kono kok iki. Kono kok iki. Lampu udah pateni ya? Oke, mulai guys. Jam piro ki? Setengah 7. Berkondi bu. Oh grogolan. Iya aku. Ngano, banyu Iki tak kuwi. inget iki. Bluran. Kita tak ya. Apa bu ini? Mangan siput ije. Wis ah. Siput. Siput. Siput Kayak ika apa? Bumbu saus Padang. gak asam manis. Asam manis. Coba. Walah, ibunya bawa kah? Nek gue nasi siput. Emang mangan yo mek kerang ijo. Saiki enek nek. Wis tak Kae. wis. Wis lumayan. Iya. Nek. Wis foto gitu. Guys. Sing siji ngeteng Facebook, sing siji YouTube. Apa aja? Wis guys. Ki aku lagi mulai ngene mae jam 6:30. Dadi Sukma ki langsung jret nyoncong lah badanku wong cah kuwi apa gak entuk konten sedina. Arek wong loro iku. Lah
Rara kena apa? Rara gatelan bolang blido kabeh awak. Ya Allah. Sak rai-rai bering. Ya Allah, aku urung ndelok konten ke sedino aku dadi sedino iki apa nang ya gak ya dadakan mak iki gak rencana gak apa. Iku Biasanya buku gak tau melok, kok sepi iki men dhewe mak enek wong guys. gak rencana gak apa dadi nimbang nang trimo nang Jonegoro kan cedak to mah dadi kuwi melok Mbak. Ya wis aku melok nek umpamane kan biasanya mobilnya sing gak muat kadang yo adoh mungkin aku ki mending gak melok guys aku apa jenenge kadang kan mulai kemalaman terusan turneh kan mak kan wis duwe tukang syuting to dadi beda nek karo sing ndek biyen ngono sampai jam 11 mungkin aku ya tak anu guys mak kan gak di tukang syuting berhubung saiki di tukang syuting yo aku nek cedak-cedak mungkin nek kirane muat mobilnya yo melok nek gak yo alo di rumah lagi mau dadakan rencana tidak direncana dadakan iku nang Grogolen nyemplung Seger. mak aku ganti kathok ganti BH mak dan mak kok dadakan kok ditukokno aku kathok BH Ya Allah, anyar banget. iya serius guys dijak mangan siput lagi mau ijek terusan wis go mulai mbak wis kena makan doyan siput enak kok doyan saya makan berdoa dulu ayo Dendi bikin doa sing anu apa sing keras Allah bisa gak apa-apa ayo Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqana wa qina adzabannar. amin saya makan iki Dendi tak dulang apa le udang le ya iki kok apa jenenge udange iki apa anune iki asam manis guys tidak nganu ya iya ya daging itu tak ambil kerang hijau enak. kerang hijau enak kerang yang cilik-cilik iya enak Asam manis, rasanya manis. Asam. jadi penasaran nah daging dagingnya tak Asam manis. asam manis guys enak. Itu ya mak ini masak kerang. iya tuh Iya, tapi buah bumbu apa? aslinya aku saja nih sir iku saus padang lah berhubung mak pesennya asam manis ya wes Enak. Enak. ya Alah kecut. Asam. Kecut kan asam. iki saus pak Hmm? saus tinggu saus tomat Gak ngerti teh. apa Aku ngrasakno kecut ya asam manis. iki saus tomat terus saus tiram sing tinggu udangnya Anak ini ibu. Aku nyolok. iya Gede-gede. itu nek anu cumine bere Aku kerangnya. guys aku pengen pak kerang hijau kerangku udah sendiri malah guys iki pasanem sak porsi ini piro 100. 110 120 Ini kowe Mbak Rama. Tapi gak lugu-lugu. tuku sing sak porsi cilik-cilik gitu 35 Iya. nang kono yo yo iki lho mbek segone kok ora padha mbek sego Siput iki lho larang. Konek dong combro ikan combro. Pokoknya serp siput. dhisik iki Pak Sukma yo nganu yo kerja nang ngono iki pernah ya Pak yo Sukma sik cilik guys urungan Dendi Pak iki kerja nang apa Pak Masakan aku ya. Siput, masakan siput
Bogor. Jadi Pak Em bisa masak? Gak iso. Pak bagian pelayan. Bagian ngeter-ngeterno. Pak Am iso masak ya kentaki ku leh, Mak. Nah, tadi iso. Dhisik ki tau jualan kentaki, guys. Sebelum jadi bojone Mbak Nur ki jualan kentaki pernah. Ini lah ya. Warti. Ki demungi sebelum wis cuci tangan, guys yo. Iya. Engko nek dianu ora cuci tangan, Man. Sebelumnya kita syuting wis cuci tangan sih. Enak bumbunya. Nanti mbek nang Mbak Romo. Aja dibandingno. Madarani mateni pasaran. Wis. Wis. Wis ya. Aku apa? Pentol. Pentol deh. Buka bakso pentol tuku nang Banggan. Udang cu. Ini cumi. Jadi kalau yang nyoba kerang ya? Kurang. Enggak ini. Apa cumi? Kan? Nyoba cumi. Tak lega. Oh. Udah tuh. Cumi. Udang. Tak ada udang. Udang. Gagap. Jadi batak dulang berkat, sego berkat. Terus. Dok kayak nganti tak dok cici. Enak tiga dok. Oh bu. Mangan itu nek dipun wong njak mangan iki, Pak. Ora tahu, Mas. Wis 100 dino. Tuku ngene kalau tinggal belanja kanggo pirang-pirang dino ku tak sanggup sekolahan ae. Alhamdulillah. So mangan ini iki tanpa harus beli. Gratisan. Ya le, udangnya le. Lembut. Engko anune gawa apa nih emang si putih. Aku rung metu lho, Mae. Aku ijek kuwi toto-toto kuwi ya klambi. Lho nanti pur ki mengko ora digawa ki, Mur. Mak, sik to aku rung mulih aku yo ngono. Wes. Santai nih wes nangis. Enak bulan. Enak sama manis enak. Mana? Mas guys, enggak laan akan yo gantian. Cek ujian. Otak bisa. Jangan pentol deh. Gerak. Pendolin nang kono yo murah, Mak. 5.000. Mau Iya. Mana sak meneh akeh. Enak kok pentole yo. Itu tangannya enak. lah doyan kabeh. Pokoknya yo keluarga kene yo alhamdulillah guys yo. Sing rada ngono yang rada likre dendi yo Mayo. Maksudnya dek iki yo gampang-gampang angel, guys. Oh,
Wis guys, iki ndek mang wis bar mangan. Wis entek guys, wis udes. Wis bar mangan, wis entek, wis ninis, wis diberesi. Jadi ya kita berbincang-bincang saja. Terus kayak Dan. Bincang-bincang saja sambil makan pentol. Mangan nih. Padahal ki mau aku mulai mangan berkah. Ngong. Terus wis iki mangan nih. Yes. Alhamdulillah guys. Wong rezeki kita nih gak tok. Makanan, kesehatan. Itu ya rezeki. Wengah. 5.000 bisa ngerti enek tahunnya enek terus kira apa yo mo jadi ketemu ora Kayak jadi waras kok pentolnya gak rasa tepung terus ya. Gak rasa ayam. enak tuh 5.000 murah kok nang kono marai syuting kowe dhisik ka wis tau rono burung Mak ka sapa bakal Gak soalnya aku blok mbak Endah ku tau rono ya tahu. Malah kok ya. Jadi ngaku-ngaku ya nek dinggo syuting-syutingan ya repot guys Oh. musik tok Gak satu tempat. nang kono bakul klambi musik anding kuwi banyu musik ape mangan nang kono musik kan terus mangane gak ganti mangane aja mangan nang kene terus akhirnya mangan nang kuwi seafood kuwi ambekan Om Andi ki ambekan Om Andi Mas Wahyu kan karo Mbak Endah iki ngambil Om Andi nang seafood iki sesuk piye Pak proyek kan Jalan lagi besok. Jadi emang Satu rai lagi. guys. Ngerusak setengah. Jadi besok ki selesai guys. Wis danane ya wis. Ada apa, Bu? Hmm? Ada. Kuwi tak teras, mlester teras. Karonan kuwi jor-jorane. Ya wis saronan kaya nan sing bolong-bolong anu tipe-tipe patok ngono. Maksudnya ya karo kerapian lah guys sesuk kuwi. Karo anu terase kuwi wong yo danane iki wis nipis guys kan yo ape tak tukokno pedet neh. Dadi yo wis mandek sik jenenge wong dandan ki yo gak sak gragakan jenenge nganu kan yo bisa dicicil yo mayo sabar yo mah. Lagi gendeng itu ditutup gendeng ora kok. Iya Pak nek gendeng kaca iki jene. Ya sesuk takon sak-sak. Gendeng kaca kan enek dadi ben padang guys. Jadi kamar Sukma, kamar Dendi ku ya ada jendelane. Tapi jendelane gak jendela sing bisa dibuka, guys. Megakno ki apa? Iku samping rumah kan buat jalan Lewat. bapak ibuku ya, buat lewatan. Jadi gak terima lewat orang tok gak. Dadi engko pakku kan ngare cari rumput, cari apa kuwi. Damen apa kan wedine iki kok nek lah, kok nek umpamane jendelane pas dibuka ndang ketabrak. Dadi aku ngono nang jalan ya wis tak kasih jendela. Tapi jendelanya yang penting tinggal penerangan. Wah. Wes wong yo. Jadi yo sabar ya Mayo. Sok nek wong Sukma ki yo kamare yo cek blangkrah. Kasure yo kasur kuwi apa? Kasur lantai. Tumpuk Dadi- limo. Dah, akhirku ki ngene lho, guys. Kasur iki tumpuk 5. Jam kasur momot kabeh. Jere aku ki nang konten ngode-ngode. Lah wong yo aku ki padahal muni ngene nek nang videoku sebelumnya aku yo muni nek apa nek Sukma tabungane nganu alhamdulillah Bu gue tuku kasur aku muni ngono. Ya wis kita sabar saja. Engko nek umpamane duwite nek wis iki kan bulan Suro to guys. Dadi tidak boleh maksudnya nek wong Jawa iki gak oleh nek tuku-tuku apa pedet apa tuku barang apa sing apa anu ngono ki lho mending dipending dulu gak boleh bulan Suro iki. Dadi sok ya wis gak oleh wong jenenge wong Jawa hitungane. Wong Jawa ki gak oleh tuku pedet sik sok nek
bar suro sapar iku nek wis pedet nek umpamane duwite ijek ya wis insyaallah buat beli kasur Sukma. Dadi ngono rencanaku. Bukan aku tek ngode-ngode pemirsa ngono kuwi, tapi nek umpamane pemirsa iso terus merasa belas kasihan apa aku ki anu mengemis dengan Enak guys, kasur tepuk telui walah gegerku rasane lempok. Makanya gue jaluk kasur. Tapi sok ben kepotong guys. iku tak lapisi kasur lantai ngene mak iki mending kok, Mang. Ngadek. Ya wes mas paling ya wes guys gitu aja kontenku dan keluargaku. Ya wis anake yo ngene iki, guys. Keluargane Mbak Mur iki juga di gawe anak-anake yo wis ngene iki, keadaan rumah yo wis ngene iki. Keadaan anak bojone, wong tuane, lingkungane ya wis ngene iki. Wis terima kasih. Tapi kadang yo nah konten ki ada tidak semua di konten real yo guys yo. Tidak semua konten itu real. Memang konten itu ada beberapa sing langsung berjalan ada yang langsung berjalan gitu. Ada sing brebengan tau ngono ki kadang kaya permainan apa ngono ki kan bisa di anu, tapi nek kaya konten-konten anu ki yo real. Kadang prank iku yo real. Kaya nan motor Mbak Mur didekno Indro ngono kae real guys. Aku lho wis setengah maksudnya wis jujur anu ki aku gak roh beras keneke. Aku ki di prank ngono ki. Yo dalam hati ki mosok aku di prank tapi kok motorku ilang tenan. Yo mungkin tapi yo wis iku Tapi gak mikir padahal nek motor apik mosok nggo motor ngono. yo ngono ki yo mikir mah tak pikir cuma iki kan masalahnya motorku kuncinya cantol. Kuncine iki gak tau tak jabut guys kunciku. Dadi iki siapa saja bisa pakai memang motornya Pak to. Ngono, dadi kok gak tak simpen ngono gak memang motor anu seluruh umat manusia. Oh. Siapa Ya wes, saja guys, yang itu aja. pakai. Intinya maaf jika ada salah kata perbuatan. Sekian. Juga apik itu kalau wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Dadah. Dadah.